Kapilut ki sak wayah-wayah metu pangga kepenak. Nyampleng. Apa meneh nek sing ngaturke sliramu? Apa meneh nek pendak esuk, Mas? Pendak esuk ki ya apa? Nyetel kapilut. Udakara wektune ya apa? Udakara ya jam 3 arep anyak subuh ngene. Biasane kan nak wong ning pawon do cetik geni to, Mas. Iya. Nyumet radio lagune kapilut. Radio ki disumet iki ora kobong kaya. Bosane wong kono nyumet. Pak Kantong. Jajalong. Iya. Iya engko tak sumete wayah jam 3. Ya arek-arek yang setengah 4. Wah, alhamdulillah. Nika Pak Kuat saking Sukawidi. Matur sembah nuwun rawuhipun. Monggo nderekaken. Mampir. Nggih, monggo nderekaken Pak Kuat matur sembah nuwun rawuhipun. Ula sawah sapa ngandut. Monggo Pak Kantong. Batin iki anane tansah remu rasa tresno kang tak adem sarwa mikir ati dikancane karo Mas Kantong. Mas Kantong no Pansa. Iki? Iya, wingi piye to? Masa lali. Pak Kantong iki kan no Pansa to. Pangkling lho, Mas. Lah kok pangkling? Sing mangkling apa? Lali ireng. Kowe sembrono lho. Gak apa-apa putih-putih kowe dikira Anoman. Iki nek putih-putih mari gampang reget ngono. Gampang reget. Kaya aku wong lanang ya mau nek putih-putih kok. Lah mergo pakulitanmu ya diwehi sawu mateng kok. Enggak. Ula sawah sapa ngandut datan omah
mongso